Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ila sallallahu alaihi wa sallam wa Utsman wa Ali. Nasaka salahat rasyahuna wa nasaibu wa fata jalari bin rasul wa lakhina wa masyadu layla wa al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-Rahmanirrahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم وهذه الكلمة الطيبة تطهر الذاكر عن الشرك الجالي وتجرد القلوب an hijabil alaikil unsuriyati wa hadhil kalimah lan utawi kila kalimat thayyibah maksudnya kalimat la ilallah niku teng mriki enten pemikiran ruhani sebab yang kurang nganggo fisik terjemahan utawi pemindahan bahasa wonten mriki pun maksud faktor-faktor sing dadi sabab oleh kula panjenengan merupakan bonus ya. Bonus sing maksude bonus niku hadiah. Napa? Wong zikir buka hijab aling-aling. Faktor-faktor sing dadi sebab hijab niku sering kula aturaken werni songo sing dadi nutupi sing buat sebab penyakit hati niki demot-demot iya dadine ora makrifate ora iso dadi sebab usul wong makrifat mene usul keprimen donge kula wangsuli wong sing disebut makrifat niku bener muncul engko dadi sebab wong mau oleh nggone urip selalu mendapatkan bimbingan dari Allah. Dasare. Fadhkuruni adhkurkum. Niki makna Quran ngendikane Allah kon zikir maring ingsun tegese maca kalimat thayyibah. Nek cara makna lughat pengertiane wong eling niku nglakoni perintah. Tapi disitik wong nglakoni perintah niku perlu pembahasan. Niku nah nang hebate teng ilmu thariqah. Dalam pengertian pembahasan niku ora sekedar diterjemahkan bahasane, lah kados teng mriki. Iso dadi sebab ngilangaken sebab apa zikir oleh bisa nutup perkara sing oleh kula panjenengan. Ngali-ngalingi nggo makrifat. Makrifat niku sing dipun maksud enten kalih makrifatus sifat karo makrifatuz zat. Makrifatuz zat niku besok nang swarga zate Allah niku kaya napa? Yen teng mriki mboten saged. Sakniki sing kewajiban kula panjenengan sami nggone oleh ngenal maring Allah lan weruh maring Allah niku oleh makrifat dipun sebat makrifatus sifat. Niku kaprah wong-wong ahli tauhid sing dipun sematut wow. Fal wajibu 'alal insani makrifatun ilahi bistikoni wajib. Lah sing kaya napa maksude wajibe kula pangan makrifat maring Allah. Wong ora weru barange, ora weru wujude kon-kon kon weruh, kon kenal, ngerti. Nah, niki sing kudu sing kula maksud tau pembahasan. Wajibe kula panjenengan oleh makrifat niku bagi setiap manusia. Niku sebab oleh kula panjenengan menyangkut akidah, keyakinan. Kaya niku keyakinan sing diyakini sing disembah sama Allah Rabb kita, pangeran kita. Sebab ana wong sing pangeran liyane Allah, ana pirang-pirang.
jeneng sing kula panjenengan yakini niku kudu tertanam di dalam hati. Yen Allah itu segala-galane. Sehingga ketika orang ditalkin, yang ditalkin itu ruh. Ruh pusatnya itu tadi dalam ruh kita yang tujuh macam wilayah yang roh. Latifah. Nikut pun sebat latifatul qalb. Niku langgoneng tauhid tengriku. Nang ati sing paling dalam disebut waw sir. Oh ya niku. Al-insanu kama qala Allah Ta'ala. Al-insanu sirri wa ana sirru. Manusia itu rahasianya ingsun Allah, lan Allah itu rahasia kita. Manakah yang dimaksud orang disebut rahasia kita itu Allah? Tengsir. Aya panjenengane pun duwe rahasia. Sing ora weruh wong liya, ora bisa diweruhi, tapi bebas panjenengan saka oleh waktu faktor-faktor sing dirahasiakan. Bebas dari faktor rahasia sinten? Bojo. Mboten enten perkara sing dirahasiakna. Dirahasiakna geger sampean. Bener mboten? Duit dirahasiakna mesti geger. Aja muni liyane, duit bebas barang sing cilik. Lah nek ibaraté terbuka, begitu juga Allah dengan kita manusia. Niku mana al-insanu sirri wa ana sirru. Artinya kita itu untuk mengetahui makrifat kepada Allah itu tidak ada sekat. Nah, mana yang harus kula pandangan pahami yaiku ing dalam faktor sifate. Ngerti sifate Allah sing mustahil. Ayo niku sing wajib kudu difahami sing jais de. Lah niku komplit kula pangan mboten kenging ora loyal, kudu loyal. Gusti Allah sifate mirsani, ya kudu ngandel. Gusti Allah midanget, ya kudu ngandel. Apa maning krungu suara krentegebe Gusti Allah mirsani kok. Mboten kenging panjenengan mikir-mikir loyal. Niku faktor oleh maknane makrifatus sifat. Unsur dari milik yang dimiliki oleh Allah, sifat-sifatnya Allah. Jadi kaya panjenengan meyakini sifat-sifat yang dimiliki Allah niku mboten kenging kula panjenengan pikir-pikir loyal. Ayo niku mikir-mikir, wah sida niki keraguan datang pun sebut murtad tauhid niki wong. Niki wau memahami mana oleh kula panjenengan sing dadi sebab nutup ora paham niku lah sing werna sanga. Nomor loro lokasi sing nutup maring hijab niku sing ana nang utek. Yaiku pun sebab latifatun nafas sing nang riku enten hijab tutup disebut aling-aling penyakit. Hawa yang nutup kesenangan kula panjenengan dadekna nggo makrifat ora bisa disebut nafsul amar. Berarti pitu karo sanga pira? 16. Niku dadi il aling-aling. Lah teng mriku dengan zikir oleh kalimat thayyibah menghilangkan unsur antara hawa sing pun sebat nafsu sing wonten kita nang jeroning nafsul amarah. Ya. Marok nafsul lawama, jiwa yang dimiliki orang itu mengikuti 9 unsur tauhid langka. Saya koreksi, gue ngukur panjenengan tauhid bener nikula. Sebab kalau takon niku dasare wau, buka pintu sing aling-aling oleh kula panjenengan ngandele maring Allah makrifat sifate niku loyal. Ilangi sing 16 niki kudu langka, ilang. Satu saja di antara 16 itu berarti sudah ijab. Wes sanjok meneh kita mikir-mikir, niki ngaji lho. Dudu asal moni sing ngrungokna ya kudu termasuk kula sing ngomong. Niku memahami dari kalimat niku wau tathiru. Bersiakan sapa lidha kiriha wong sing maca la ilallah niku saking perkara ane syirkil jali syirik besar
Yang kedua, syirkul khofi yang samar. Lah niki kedua-duanya hilang sebab zikir. Saiki pertanyaannya, apa wis bisa zikir sing bisa jadi sebab ngancurna perkara sanga karo pitu? Koreksi. Ayo. Wis bisa ngilangna zikire perkara sing 16? Dan itu urung. Lah sing salah bang dine. Wong zikir kuwi bisa ngancurna dadi sebabe wong mata seki ane sirkil jali. Sirik besar saja hilang. Sirkul khofi hilang. Lah kok ngene ese? Berarti sing salah bang dine la ilallah apa-apane? Niki wong ngaji aja dibledhek bae. Digoleti. Wong sirik gede hilang, anane mung iman. Sirik kofi apa maning ngeri ya, anane mung ikhlas. Lah siki koreksi. Ikhlasnya njok ngendi? Sebab la ilallah doi Kanjeng Nabi la ilallah kalimatul ikhlas. Lah yen kaya kowe bersih bebas dari dua unsur jali dan khofi, berarti la ilallah itu mutlak hanya Allah. Tidak ada yang lain. Lah niki unsur pembahasan sing sangat prinsip. Jadi niku kalau sangat prinsip dua unsur bisa hancur. Gara-gara mung zikir tok, anane mung iman tok ya wong. Lah saiki koreksi. Niki sebab ngaji wong sing wis do ngalap talqin aja kaya wong awam sing asal-asalan. Wah, jare Imam Syafi'i, sing jenenge menungsa niku dua golongan faktor ing dalam umum dipun sebat niku mau. Menurut Imam Syafi'i wonten kitab Jamratul Auliya niku ngendikane ana Islam awam umum, ana Islam khusus. Islam khusus kuwi wong sing ana imane, lagi wong khos. Ana wong Islam tapi imane langka. Kata lain rusak. Bahasa sing kasar bodol. Ayo imane bodol apa ora? Apa waras? Ora apa-apa, anggere wis paham. Lah primen nyong bodol lek bener gawang bengkel lho. Utak-utak-utak titik ngadirna ilmu, nek pengasane ilmune bisa ndang-ndangi. Wong alim. Contohnya nang zamane Kanjeng Nabi, ana wong sahabate Kanjeng Nabi. Orang ngerasa kena imane rusak. Ayo niku. Ngakune ana im. Lah saiki yen kula mikir zamane Kanjeng Nabi ana wong kaya kowe lah apa maning saiki. Sing ora weru nabine. Ya kur jare-jare tok nyoten yen ngandel didalili. Wong ya lok dalil barang didalili pe ora ngandel sing kepremen. Niku dadi sing jenenge wong menurut Imam Syafi'i anggar wong iman mesti is nikulah wong sipun islame khos. Tapi anggar Islam orang mesti iman. Iya, lah niki wong awam. Nah, mulane kula pangan ku berpikir kepengin mati gawa iman Islam. Kudune syaraté niku iman. Sedangkan yang membawa Islam itu kula panjenengan waktu sakniki nglakoni perintah ngedohi cegah ora titik niku sebab ana wong nglakoni perintah tapi dheweke ora katrima. Kudu ngaji ilmune, yen ora ngaji ora bakal ketemu. Sebab apa? Ilmu niki ilmu batin, ilmu ning roh. Bisa diprediksi kenyong diterima apa ora bisa. Ngondoran nyombus pokoke tak lakoni. Bisa ada ngomong kayak bejare kiai. Sebab unsure loro niku. Ayah niku. Unsure loro. Yen kur amal soleh tok jaminan dereng mesti kula panjenengan ilmu nafik niku ketrima.
Bisa ngerti ilmu ini dilakoni namanya ilmu manfaat, ngerti sembahyang niku wajib. Gandeng wajib dilakoni. Apa mesti sembahyang kulopangan wis dilakoni nafik namanya niku keterima? Dereng mesti. Niki bisa ngerti mone durung mesti ilmu ini diwerunan Allah maring Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi maring kita. Ngongeru. Ayo niku. Dalile apa kiai? Primen nyong bolak-balik tau ngomong dalile primen. Mangkana ya juliqa rabbi fal yamal amalan sholiha wa la yusyrik bi ibadati rabbih ya hada. Yen kepengin amal saleh aman amilan sholihan ya ngamal saleh lan niku yarju ngarepaken amal saleh kula panjenengan liqa. Liqa niku bisa diterjemahkan bertemu itu namanya wusul. Liko ngamal niku ketika sekarang kita sholat bagaimana makna liko? Wong wau liko rofal yakmal amalan sholiha yang kepengen liko yang amal sholeh berarti wong amal sholeh bisa liko bertemu bisa mulanya kudu ngaji wusul niku namanya liko maka ber menyampaikan Quran yang kepengen liqa ar-rabbihi fal ya'mal amalan sholiha becik yang kepengen ketemu keterima apa bae sing kula ban amalaken amalan sholiha niku wau fal ya'mal amalan sholiha dengan catatan wala yusyrik nah aja rekayasa bahasa terjemahan asli yusyrik kuwi aja nyirikaken madak-madakna oleh kon sembahyang muni kerana Allah dipadakna karo liya lha niki ngrekayasa muni neta lillahi kapan lillah niku kerana Allah wis titik resikone kerana Allah tidak ada lain kepengin swarga ya ora. Wong karena Allah, kapan karena kepengin swarga tanda petik iya nyong karena Allah tapi swarga anggere ora swarga nyong primen. Mandeg. Pandebatan besok. Kula sembah wong kok sedane niki nang neraka primen. Wani bantah kaya kowe. Wah, niku niki makna rambu-rambu wala yusyrik biibadati oleh kelawan ibadai biibadati rabbihi maring pengenane direkayasa biibadati rabbi ahada kelawan sewiji-wiji tegese apa boy ora karena oleh ucapane tapi jero ne yusyrik wah jadi yang kalau pernah ngarep usalli fardho sopi rukaita ini mustaqbilal kiblata makmuma lillah lillah aku sembahyangnya oleh makmum apa baik ini aku mau ini lil wong lillah aku kerana sembahyangnya ini yang salah usalli ini gak siapa ini siapa ini Allah lenyen sepanjang dengan maring Allah rohnya maring Allah aja mau ngomong itu tapi Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim sembahyang suwe temen kira-kira kowe ning Allah apa ning suwe karo gelis kapan karena Allah orang kaya kowe muni suwe temen orang kena berarti anger ning Allah dipadak-padak nang suwe karo gelis kowe pangerane dudu Allah sembahyang karena suwe karo tahu kaya kowe sering ora papa anggar kalau takon sampai jawab berarti wis nam bisa paham oh iya yen kaya kowe nyong berarti lilae lang kaya iya wis niki secara ruh wis kaya kowe mau lillah niate kabeh sedangkan rambu-rambune men lilae wujud niku liqa arroh amal sholiha wala yusyrik ngrekayasa lillah niku waktu kerana Allah jerone rohe niku maring Allah praktek jabane sembahyang ana takbiratul ihram
ana i'tidal, ana maca Fatihah. Niku fisik. Tapi aktivitas yang fisik itu silakan. Namanya ilmu syari. Tapi ruh tetap menghadap kepada Allah. Maring Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Maring Allah. Mesti jane maring Allah kabeh kok. Mulane praktis. Nek kula pengen mulai takbiratul ihram atine khusyuk cara ilmu syariat. Sebab yang khusyuk jare ulama syariat niku nggo mbantu khusyuk maknane kesuwen khusyuk mati ora njuk Fatihah paham ngartengane malah mati dingin angel. Khudurul qalb khusyuk bi makna hadirnya hati. Ilang inget dasare dasare apa? Wong oleh kula panjenengan sami oleh salat niku madhepe maring Allah ini wajhatu kula madhep sak temene wajhi maring Allah zat Allah sing kula sejak Allah lilahi akal berarti awit niat nganti tekan salam hudurul qalb hadirnya hati ingat nikilah keuntungan bagi orang yang sudah talqin. Yen sampean oleh sembahyang minimal hudurul qalb hatinya itulah minimal syukur roh sing jumlahe 7 awit ning soreng sikil anjuk bun-bunan madhep kabeh. Ayo kowe wong madhep ning Allah atine barang diantup tawon keplak lha keng kejen ning barang gatel kukur. Laliku jadi wong khusyuk kaya niku niki dipahami ilmu neriin. Lah terus primen niku wau aktivitas untuk menjadikan fadkuruni adkurkum oleh elingo Allah elinge maring kula panjenengan sebab Allah dawuh wa ana ma'ahu idza dzakaroni lan ingsun iku bareng sartane karo wong sing do eling. Berarti niki wong lagi sembahyang maupun lagi apa-apa bisa wa ana ma'ahu. Jadi orang lagi dang sembahyang toh, lagi milang duit, lagi nyetir motor, gue bisa karo Allah terus. Orang pendak sembahyang toh, orang pendak dikir toh, hebatnya tengriku. Lah wong sing koyok niku dijamin ning Allah Subhanahu wa taala ketika sudah semacam itu ruhnya. Nah, mulane teng mriki pun sebat hijab sing ngaling-alingi faktor-faktor sing dadi kebiasaan watak kita. Ya apa bae niku bisa ilang sebab oleh wong zikir kalimat thayyibah niku digorokna wal akhdhu an syaikhun arifum billah wong sing ahli makrifat lah niku mengko nuduna dalane primen men iso yarju liqa rabbih dening yang wis sembahyang malah sembahyang sing nang utek nang angen-angen ketemune karo ora ora liqa karo Allah anane liyane atusane wae petan goleti oh jebule nang katok kolor ketemune katok kolor iki primen. Niki faktor-faktor sing pun bat sebab oleh wujudnya zikir dadi sebab niku sehingga wetu jaridul qulub dadi sebab oleh wong mau buka ing atine ya an khujubil ala ikil unsuriyah saking aling-aling faktor kemenungsan kebiasaan sing nuruti maring hawane wa tazkin nufusi bersiakan jiwa anir roda ili saking perkara kang den cacat was sifatil hayawaniyati sifat-sifat kehewanan niki kok ilang bolane dikira aja eman-eman aja medit ayo niku sebab banyak kotoran-kotoran ruh kita yang ada di dalam jiwa kita ngendaran wis ora duwe dosa apa sembayang si anak sungan apa dipaksa yang tak kontak pernah loro sembahyang isi sungkan apa gelem sembahyang tapi dipaksa nyong takon isi dipaksa si maksa siapa sampean kira-kira wong sembahyang kepaksan sampean pengen tahu wong tolere ngemek kepaksan kira-kira sampean pengen
Pura-pura boleh. Sampai niteni wong pura-pura, wong sampai baby. Siapa mana Gusti? Lah nyong pantakon. Si kepaksan terus kira-kira sampai nangger perintah wong diperintah kepaksan ngosong. Primen. Ora apa-apa nggih rek kula ngenana bae engko ndarane wong kepaksan bener. Wis ndang ngerti bae kene. Sampeyan perintah wong kesapone ya tapi ngosok primen. Wis ora sah tak mak dhewe. Wis sampean no. Angger Gusti Allah kira-kira primen. Ngosok pengasane. Bayang gue bayar rambokan besa jam sampean pan bayar pira kon sembayang beko nganyang niku niki gambaran berarti tidak boleh kepaksan wujud lillah niku ridho ngalah bongbong apa bayi singkulo panjangan sejane maring Allah iku ngalah ridho tegesi ora pamri apa-apa ngosong berarti wong ridho niku resikone wong ridho ora etang etung wong ala ridho mulane nang bacaan la ilaha illallah mesti njaluke dongane ilahi anta maksudi war ridho ka matlubi sing kula tuntut namung ridho tok Gusti kaya niku dadi liyane langka swarga mboten kula nang ngomong la ridho kangerana wong wis kaya kowe kaya sampe nunggang becak. Ya, ning sampean wis genah. Oh iya. Ki sapa? Ki Amin. Oh iya, aku meneh weru wong. Barang nunggang brosot sing bis mudun. Oke. Becak, oh nggih. Barang wis kaya kowe bali tunggang, barang nyong omah. Pinten? Nggih monggo Kiai. Kira-kira pan bayar kaya pira iki? Kewong tukang becak taktike pinter kewong. Mun terserah kiai ini lah. Sange wis dundang kiai kira-kira bayare piye? Wis kiai kaji pisan. Lah wis barang mun terserah kiai ini. Ya umume sapa umpamane sing procot anjo grobok wetan umpamane pira? 50 50.000 umpama ya. Bayar salawe, salawe. Wong ora paham sih ya. Tampani tapi dideleng. Pimen, nggih pripun sih? Kira-kira kerasa beli anggar nyawang nomor. Ora kene ora paham pira. Nggih pun anggar anggar saut tambah mawon. Slot slot jujur itu kang becak. Barang name 5.000. Lima yang terus tersak pewes tinggalnya. Niku gambaran wong ala ridho niku koyok niku. Begitu juga Allah. Kalau orang sudah menghendaki keridhoan bombonge, wes sepan barar pira yang Gusti Allah orang melarat. Ayo ku mulai nana wong imane wes anjok mono ngala peridoto. Suatu saat sodako barang sodako diwales ya diparingi wong memang wong ahli tauhid ki wong wis genahe Rabi'ah al-Adawiyah sedekah nyuguhi wong tamu begitu wis prakat ora suwe ana wong jujuk kena wonge 18 sing digawa wong tapi rangke dene 18 emangnya Gusti Allah medhit temen. Pripun sih? Lah yang mikir rong piring sampean jujukna 18. Kira-kira sampean wani kaya kowe bali maring wong. Nyong pantakon. Bukan ana wong sing wis yo kaya wali wadon namene Robi Aladawiya. Potongane ana beli si wong samene. Sing anjuk ngono kaya Robiah. Wow. Wong pan main betang etung kok. Nyotene main duit soten dan njaluk banyu karo donga. Ngroyo ngapa la Rabi'ah mboten arahnya ke Allah semuanya sehingga ketika ada orang mengantarkan baru saja sedekah rong piring maring tamu jebule ana wong jujukna 18 didomongi sing jujukna
Ora, emangnya Gusti Allah medit. Pripun sih, la wong yang mau sedekah loro saiki kur 18 ora bisa. Tauhide nganti tekan semono. Ayo niku, man amin sadaqan au sufa wa mukmin, oleh iman Allah niku wis ora lumrah. Dadi wong sing kaya niku ngamal jare ngendika falau asru amsalihha, wong sing ngamal apa baik ya siji Allah taala pangganti 10. Kowe tauhide wis tekan mono. Begitu wis tekan mung 18 rong piring sanganan. Ora jebule kur sangat tok ora balik. Dene tiga balik. Nggih. Niki ditolak dumane namung 18 tok. Eksperimen sih terus e anggar sapiring kedai panjenengan janjian 10. Oh iya, bener. Kon mau salah nyong perintah kon 10 malah gawane kur 18. Wis saiki rong trek bae detung pirak kowe karno. Kirim trek ke anjuk. Niki sing sang ratu panjenengan mau ngendikan akhirnya rong trek di petau mriki. Lah iya keliku Gusti Allah anggar kae mau dudu kondan sing rong piring mboten astu. Niku gambaran wong tauhid mboten nate sulaya. Apa baik oleh kaya niku wong mau Allah selalu akan memberikan kaya niku kebungahan niku lah sing nang kotis-kotis ngendine wa ana ma'ahu idza taqarrari. Jadi ini Robi Ar-Rohi wis beserta Allah apa saja itu yang diminta pasti. Lah sampean njaluk apa niku Gusti Allah? Eh? Njaluk apa? Ora tahu njaluk. Oh, apik sampean wis kelakuane kaya kowe wis ngalapri to, ora utang kuting. Eh? Niku dadi wong sing iman wau dadi sebab zikir tujarritul qulub an hijabil alaikil unsuriya wa taskin nufusi anirodail. Kengko kotoran-kotoran sing ana nang sajrone werna 16 nang menungsa resik. Lah kuwi anane engko kaya Robi'a. Tauhid engko kaya niku. Lah nyong pantakon, sampeyan wis kaya Robi'a apa isi rumse? Eh? Si rungsup. Wah, niku. Lah, mulane tangriki pun terasakan wa taksifu lidzakiriha 'ala dawami. Engko kebuka. Lah niki kebuka Robi'a karo Allah. Mulane mboten nate curiga. Apa bae mboten nate tangetu? Nyong pan kaya ki ngulak kiai ora. Pertimbangane Allah. Allah ridho leng. Lah sampean nang ngono saya juga kaya kowe apa sih mikir-mikir. Ah, mikire sampean terus kowe primen to lih. Dadi wong enak apa saiki si rungsep. Sampean pikirane denggo terus nggo nglakoni kebagusan. Dene si sumpek ba. Kudune lah kowe mikir sing dadak nang nyumpek ora warito ka matlubi. Nganggone warito ka bombonging ut. Ya wis sumpek terus. Oh. Ayo belajar. Belajar, golongi lagi belajar. Etang mulane kok yen kaya niku wis anjuk kelas e kedomongi. Manjang angel dadi wong bapak saiki bare ngaji mingguan. Saiki tak lak wong ngomong kelakuane sih kaya bojone ya bener wong ngomong. Ngangger wis bisa kaya kowe sampean domong bojone. Potongane langka wong sing kaya kowe. Sebab digawe seneng karo apa? Ya bojo. Bojone beli tau ngelingen namala. Yen wis kaya pengko prosese kaya kowe. Bojone nom pisan ya wis ala. Rusak wis karo kaya kowe. Aja. Yen kepe lurus harus jurusé roe selalu ilayan ta maksudi warido kamatlubi. Ditata mulai sekarang belum terlambat. Engko dadi wong enak. Ayo ora pan susah. Kowe dialek kana apa ya wis angel ngelik temenan lho. Ya, temenan niki kula ngomong ora guyonan.
Wong salah syariat wong urip. Niku. Waridoka pun anggaru segala peridoane Allah kabeh nang tangane Allah. Tidak ada perkara sing sulit kaya niku. Yen kesulitan lang kamu nggawe wong sing iman. Kaya wong sakit nang wong sing peperek karo Allah dudu sakit, rampadan. Seneng mal alhamdulillah. Samaris bisa lagi sakit mal alhamdulillah. Monine primen. Kepaduk muni alhamdulillah apa muni innalillah. Innalillah kadang mati yo innalillah krungu nang sampe kepaduk mati primen. Oh iso dibiasakno kaya aku sama usul mati innalillah. Lah sampe kepaduk innalillah sampe pada bae kowe mana. Sing bener alhamdulillah. Wong kepaduk iya, wong kepaduk sampean muji kepaduk boleh sih. Hati-hati maksa baik kepala berarti nikula wis Allah menghendaki ya Allah kaya sikile lagi dicelentik kaya berarti kudu muni alhamdulillah sampai dua anak ya waya dolan kata koloran dogutok lah ya ngantuk kabocat selentik mecicil sampai mene bocah sabat apa sampai mabedi karo anaknya kowe ipa marate wong sakit lagi deling nak panjenengan kudu muni alhamdulillah dan po yo nggih Pak kula salah lah sampean bunga wis aja maning-maning yo nggih pun nang iki ya kowe genau belajar lo kan bisa ukurane dudu utek karo ilmu ukurane tauhid ayo niku kaya Robi'ah engko kaya niku yen wis wujude kaya niku wau insyaallah mboten enten sing disejak kecuali Allah apa baik Allah niku wa ana ma'ahu ingsun Allah satane wong sing selalu mlayu balik maring Allah ayo niku Allah taala niku nanggung apa bae resiko ujiane kula pangan Allah niku ngerti kok wong Gusti Allah taala ora panggawe susah karo kita kitane tok milih sing kaya ngapa sampean mau alhamdulillah dan waras pengasane hebat. Alhamdulillah nyawa. Gusti Allah nyawa. Alhamdulillah goblok alhamdulillah. Waras sembayang ge ngulet kepaksa nang apa alhamdulillah. Ki wong muni alhamdulillah resiko. Barang pati alhamdulillah Gusti Allah. Alhamdulillah. Apa wong duite medhit alhamdulillah. Niki mulane nek kuncine kula pangan iman Allahu Akbar niku sedaya wau dadosaken wujude oleh kula pangan merubah sikap men sejane oleh kula panjenengan ilahi anta maksudi niku terwujud sebab apa wujude wong iman niku la amaliae supaya dadosaken wong sing janjine Allah qotafalahul mukminun wong sing entuk kebahagiaan uripe wong mukmin seneng uripe dari primas sampean lucu anggar dadi wong iman darani susah mboten belajar yakin iku aja sampean wong pengen seneng kok ngrusak iman ya susah terus oh duit akeh oh tambah susah yen dong iman mboten ngukur duit akeh karo langka ora iman kowe sing dotoke wau membahagiaan wes lah mulane monggo belajar oleh wau sing kula aturaken dadi sebab buka ala ikil unsi wa taskin nufus anir rodail wis koyone wa taksifu lidha kira buka lagi pikiran sing kula aturaken belajar wau sing kula istilahe dibuka kasyaf sing nutup pernah 16 wau mipil dengan zikir yang benar menjadikan kebuka dengan Allah wujud kaya Robi'ah ora angel kok niki sing dijak ngomong wonge wis talken yen ngono nang umum ya ora wis asal-asalan bagen gelem sembayang bae wis untung beda kelase panjenengan wis ejen ora diwur-wuri nganggo swarga beli emang swarga sampean tujuan tutu nah, sampean wedi neraka premen wong sing jaga neraka siapa sih malaikat-malaikat ngayang beli ampun teng neraka Gusti kula nang njagane penggal dina wong manjing metu ora panah
sampean weru kae tahanan nang Tegalaran apa? Hah? Iya sing operanti ngukum, Bang. Iya lapas ya. Nah. Kasih jaga lapas ya sampean suruh apa beli? Enggak dinalang lapas seneng. Malah oleh gaji. Orang mesti nang lapas susah beli, Mas. Sampe lucu. Kok wedine ning njaluk barang nang neraka pe ora apa-apa. Ngger malaikat malik ngeldina nang neraka. Ora apa. Sampe nang lapas kok wong ora malah seneng go tanggal siji terus tanda. Malah rasa kirimane ana apa. Ini mulai sama mikir aja, mikir sing orang-orang nganggo ilmu lho. Niku. Wah, mulane nek kula pangan pahami niki kula pangan aja duwe pikiran sing monggo wae wong sing ora tauhid, berpikir sing ala imani. Nah, insyaallah mugi-mugi Allah paring pitulung bikak manah. Dateng ati kula pangan kelawan ningkatakan bener lan dawam sidkine lan ikhlas istiqomah kula pangan zikir bener-bener supaya iso ngrupah sifat sikap sikap kita wong iman maring Allah. Amin. Allahumma fiklak wa mitorik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala nabi lasin wa amati wa ala alihi wa sallim.